Lek, jane kunci bahagia ki apa ya, Lek? Aku ki urip ya pengin bahagia, Lek. Mbuh ya Mas Damar. Aku dhewe iki ya bingung. Jane iki wong-wonge do bahagia men iki, do sugih-sugih men iki ngopo? Lah iya. Aku ki ya meri jane ngono iki. Ayo do bingung to. Padha aku yo do bingung. Saiki teko Pak De tumbe yo. Assalamualaikum Pak De. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki lho Pak De, lek ropat niku meri, ndeloki kehidupane wong liya ki seneng. Jane kunci seneng niku napa Pak De? Urip ki asline wang sinawang. Kadang rumput tetangga terlihat lebih hijau. Yen kowe pengen uripmu seneng, ayem tentrem, sakinah, kebaono atimu nganggo iman marang Gusti Allah. Nalika kowe entuk nikmat, syukura marang Gusti Allah. Sebab kuwi peparinge Gusti Allah. Yen entuk coba, sabaro, pasrao, istighfaro marang Gusti Allah. Sebab kuwi Gusti Allah harap ngunggahke derajatmu. Kabeh kuwi saka Gusti Allah lan bakal balik marang Gusti Allah. Lah ning kene sing ngopo Pak Di? Lah iki gek bakulan arep tak ekspor. Loh, apa payu Pak Di kok ngono Pak Di? Ge apa? Insyaallah payu kena nggo kandang mirmut ning Korea.